Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Para rawuh, para takziah ingkang kinurmatan, para kadang muda ingkang sami asung bela sungkawa, ingkang linambaran tresna saha asih. Sagunging puji pangalembana namung konjuk dhateng ngarsaning Gusti Allah ingkang amurba amesisa, inggih awit sih wilasanipun Gusti, kula saha panjenengan sadaya saged manunggal wonten ing papan menika kanthi rahayu wilujeng tebih saking rubeda nir ing sambekala. Madyaning panandhang ing kalenggahan menika, kula ingkang piniji dening para kulawarga nun inggih panjenenganipun Bapak Yoyo minangka pambiwara titilaksaning tata upacara bidaling layon. Innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Sampun murut ing kasedan jati ing yuswa 9 taun, suwargi Bapak Samsudin rikala dinten Minggu Surya kaping 16 November 2019 sawetawis tabuh sedasa awit nandhang gerah sawetawis wekdal. Para rawuh, para takziah kakung sumawana putri, keparengna wonten ing wekdal menika kula Davina Lintang Azahra badhe ngandharaken rantamaning adicara ingkang badhe katindakaken. Wondene rantamaning adicara ingkang badhe katindakaken inggih menika pambuka. Dipun lajengaken atur duh kita sabda kulawarga. Adicara angka 3 inggih menika tausiah. Dipun lajengaken angkating layon. Pungkasanipun inggih menika pambidaling layon. Mekaten kala wau adicara ingkang sampun rinancik dening para kulawarga. Nuwun. Sumangga adicara menika kapurwakani kanthi waosan basmalah. Bismillahirrahmanirrahim. Adicara angka 2 inggih menika atur duh kita sabda kulawarga. Dhateng Bapak Yoyo sumangga. Matur nuwun awit atur duh kita sabda kulawarga dening Bapak Yoyo. Adicara angka 3 inggih menika tausiah dening Bapak Imam Syafi'i. Dhateng Bapak Imam Syafi'i sumangga. Agunging panuwun kaaturaken dhateng Bapak Imam Syafi'i awit tausiahipun. Adicara salajengipun inggih menika angkating layon dening para kulawarga panandhang. Dhateng para kaluwarga panandhang ingkang piniji hamanggul petining layon kasumanggaaken. Layon badhe kasareaken wonten ing Astana Laya panyuwunipun para kulawarga panandhang. Saderengipun adicara menika katindakaken, sumangga ndedonga sesarengan konjuk ngarsa Gusti Allah ingkang Maha Agung. Wondene ingkang piniji nun inggih panjenenganipun Bapak Nugroho minangka Mudin. Dhateng Bapak Nugroho sumangga. Mugi suwargi Bapak Samsudin tansah pinaringan pangapunten saha tinampi anggenipun sowan dhateng ngarsa Gusti Allah ingkang Maha Agung. Amin amin ya robbal alamin. Salajengipun mbok bilih para pambela sungkawa boten wonten pambegan kasuwun nderekaken dumugi Astana Laya. Wondene para pambela sungkawa wonten jejibahan sanes, para kulawarga Bapak Yoyo namung saged ngaturaken agunging panuwun awit rawuhipun.
Kula minangka pambiwara adicara Bidaling Layon nyuwun pangapunten awit katahing kalepatan kula saking Parama Sastra miwah Subhasita tumindak. Mugi berkah Gusti murbeng dumadi tansah kajiwa kasarira dhateng kula saha panjenengan sadaya. Nuwun. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.